Mas Pais, Golo, Suki penakno, aku nek Rayanti ya wegah. Aku pilih tun bengi iki, tun ketok enak, temampel. Aku mau. Moh biasa wae. Gak mau. Enak moh ora ya suwo. Tak pasrahno Ika. Pasrahno piye aku pilih kowe. Eka wegah aku. Temampel Ika malah. Blonyo wegah. Cakep kowe. Eka sujud ngedepi mesin ngasu kok ya. Sujud. Tapi ngedepi mesin syuting. Sujud ning wani ya. Mosok wani. Saya tak kalem kaya aku no. Lho iya to. Rek kaya anake semi ae. Lah iya to. Monggo Mbah Gimin Pak Rebin satata pun pratetesaken Suki joget karo Mas Pais. Karo Golo. Golo anggere nek Yanti nek bar ya rong Bali. Awas dibalik keber. Padha karo Paino Ceranggang. Hati-hati lho dibalik keber. Paino mendem. Lasimin. Piye pe? Jangan sembrana yang dibalik keber itu, keber hijau. Sapa wi? Mareku nak sing ora-ora. Lah iya ta. Aku ya mikir sing ora-ora jane. Engko nek kentom. Ya mung nek tom-tomen kuwi ya. Nang gending pinatot lawan nduk Tika. Iya. Tika. Dalem. Ijo. Iya Ada, kakak. Tasih kirang Mas Rebin. Kami timo. Mas Leng, Pak Emiko, ayo kepleke ndang gorene. Angger mendem sithik lali. Go, Pak Emiko Mas Leng. Ni bulan purnama. sing paling Jenur gunung siji loro telu papat lima nenem pinten Pak Rebin Bapak Gimin Wisnu jangan dilihat ya. lele Pertondo jangan kadang masuk tang Ibu Wertiwi.
Jagung. esuk tresno mereka sapi Rame to mburi. ora fokus kupor Nanti ada lagu untuk Lastri. Arep disawer Pak RT Gaul Pak Wagino Wonorejo. Lagunya Singkong Keju bisa. Ayo. Wis lho, oke. Ya penak Lastri, aku sing ora penak. Tanper niku nyedak Mas Jeglek. Mas Setro tulung nyedak Lastri rene. Surato walang kekek ora kadang. Aku dereng karo Yanti uga. Golo. Walang kekek cok. Kaya ngene rasane tempe iwak urang go bumbu rawon kaya ngene wong nyambut gawe rino wong iyeni tansah ditonton Halo, ayo. Asik. Nonton wayang ra ebar-ebar ngenteni metune Petro duwe itungan ra bayar-bayar ngonteni ayune kupluk ayune piro lho ayo Sapor ngidul momote treming paling alor sepur kerungan peyan kumpul jok rame-rame slek kabeh mau rak barang tolongan Gunung mana masuk yayi ai miko slek gro lo Gunung mana yang paling mandi sendiri awan-awan jomenek kates nek wis mateng sing duwe sapa Joko Duga Kukurjo jo kenas-kenas nek wis
mateng sing duwe sapa Dulu kereta sekarang atendi. spesial untuk Mbak Sular Mana rodanya? loh hai Sekarang bensin. Kalau sasi suro aja ning kali jaga srimpet belae mesin Joko Dudoku kerja jolong bengi nek ditangkep apa ra isin Mas Talunggu ki bro ada kijan nek etan rono dalan ngidul jurusan Delanggu nek pekatono nek wis pekatan meli wombokmu guyon lho Kang menayo mbokmu yo Mas Giri Terima Ya. kasih untuk Mas Men kali itu.